Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya pitados ing Gusti, bilih Gusti menika maha sae tumraping kula panjenengan sami. Gusti tansah ngersakake kawilujengane awake dhewe, kesehatane awake dhewe, ayom-ayem tentreme uripe awake dhewe. Gusti ingkang maha tresna ugi tansah ngersakake kula panjenengan ing alam donya menika ya ngraosaken kabegjan anggenipun nderek Gusti lan pitados ing panjenengane. Lumantar sembayangan ingkang kula panjenengan pijekake saben dinten saben saat ing ngarsa dalem Gusti menika dados rana anggenipun kula panjenengan ngraos-ngraosaken katresnan dalem Gusti menika. Mila yen kula panjenengan lelana ing alam donya boten sembayang namung kelu namung ngupadi maneka warni sing kadonyan, tentu kula panjenengan nggih angel anggenipun ngraosaken katresnan dalem. Saora-orane kula panjenengan mesti nate ngalami kabegjan sing sacara nalar mbok menawi angel dinalar. Umpamane kula riyen pas alit menika nek sekolah yen boten melampah menika numpak pitontel. Dalane saking griya dugi sekolahan menika mudhun merga griyane bapak simbok menika neng gunung. Lajeng wangsule mesti ontele kathah dituntun merga munggah. Salah sawijining dinten mbuh kepriye pas mudhun reme blong padahal kula boncengke adik kula lan dilalahi kok ya slamet. Menika tumrap kula kabegjan kados pundi Gusti tansah ngayomi urip kula lan kathah sanesipun termasuk saben dinten awake dhewe nampi gesang lan ing gesang menika kula panjenengan saged nyambut damel, saged mbangun pasrawungan wonten ing margiya sedaya pepalang rintangan menika boten wonten. Menika saged kula maknai bilih Gusti paring kelancaran, Gusti paring pangayoman. Ning nek kula panjenengan menika tiyang sing ateis, sing duniawi, menika boten saged dimaknani yen Gusti sing paring pangayoman. Lumantar waosan Injil dinten menika Gusti Yesus paring pitedah dumateng para murid dalem bilih Allah menika estu sae tumraping gesang para murid. Allah tansah mengku lan paring nugroho ingkang matumpa-tumpa dumateng para murid dalem, dumateng sedaya titahing Allah. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuhana kawula mawi ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Lukas bab 11 ayat gangsal ngantos dumugi 13.
Nalika samono Gusti Yesus ngandikani para murid mangkene, saumpama salah sijimu ana sing duwe mitra, lan mitra mau ing tengah wengi kok parani lan kok tembungi, aku sili ana roti 3 wae, awit aku kedayuhan kanca sing lagi lelungan, mongko aku ora duwe apa-apa kanggo nyuguh. Mitramu mau saka ing jero mesti mangsuli, aja ganggu, lawange wis dak kancingi, aku wis mapan turu karo anak-anakku, ora kober njupukake. Aku kandha yen terus wae anggonmu totok-totok, wong mau mesti tangi lan menehi sak panjaluke, ora marga mitrane sing njaluk, nanging marga risi. Mulane aku pitutur ing kowe, nyuwuna lan kowe bakal diparingi, golekana mesti bakal ketemu, totok-totok mesti diwengani kori. Ngendi ana bapak sing menehi ula anake yen dijaluki iwak, utawa menehi watu anake yen dijaluki roti, utawa menehi kala jengking yen dijaluki endhog? Yen saala-alane kowe wae wong ala isih bisa aweh barang becik marang anak-anakmu, iba Ramamu ing swarga yang Rama bakal maringake yang Roh Suci marang sapa wae sing nyuwun. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula, katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, lumantar waosan Injil dinten menika Gusti Yesus nglajengake anggene paring piwucal dumateng para murid menggaing sembayang. Yen kala wingi Gusti paring piwucal menggaing kados pundi le sembayang, dinten menika Gusti Yesus paring pitedah bilih sembayangane para murid sing diaturake marang Allah menika nggadahi daya kekuatan sing luar biasa. Lan sansaya adamel para murid tepung kalian Allah sing Maha Sae kanthi pasemon ingkang dipunaturaken Gusti bab mitra sing lajeng maringi roti marang rencange sing nyuwun, utawi kados bapak sing ala ning ya tetep maringi sing sae marang putrane, menapa malih Rama ing swarga. Nah menika kapitadosan ingkang dikersakake Gusti nglambari anggone para murid sembayang, anggone kula panjenengan munjuk ing ngarsa dalem Allah. Mila ing wulan Rosario kula panjenengan wonten sing saben dinten sembayang Rosario, wonten sing seminggu sepisan, wonten sing sesasi sepisan, kepara wonten sing saben dina menika le Rosario ramung pisan, wonten sing kaping gangsal. Nah, anggenipun sembayang monggo kula panjenengan lambari kapitadosan bilih Allah menika Maha Sae. Lan menapa kemawon sing kula panjenengan suwun kanggo kawilujengane awake dhewe, kanggo kawilujenganing umat manungsa, kanggo kasaenaning gesang sesarengan, Allah tentu bakal ngijabahi, Allah bakal nyembadani. Kula panjenengan katimbalan kados pundi lumantar kasaenaning gesang kula panjenengan sansaya ngraosaken kasaenaning Allah. Yen kula limbang-limbang sacara pribadi urip ing alam donya, urip padinan menika ya akeh apike, mbok tetep ana rekasane nggih. Kula panjenengan saged nedha saben dinten, sehat saben dinten menika awit nggih kasaenaning Allah. Mbok menawa wonten bapak ibu sing sakmenika nembe gerah lan le gerah menika wis ora mung sedina rong dina ning wulanan, taunan.
menapa lajeng nggih boten wonten kasaenan ing mriku? Yen kula panjenengan jujur ngakeni mesti ya ana kasaenane. Wonten tangga tepalih sing ngaruhke, wonten umat sing nyembayangake. Nek awake dhewe sehat mbok menawa ora tau disembayangake, ning nek awake dhewe lara kathah sing nyembayangake. Umpamane menika pancen kondisi gerah menika sacara badan ora penak, ning kados pundi kula panjenengan nggih saged madosi kasaenan ing mriku. Allah bakal tetep maringi sing sae tumraping awake dhewe. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.